te dirá, va, me pelirá, Pak Kadi Ungaran, bengkel CB, monggo yang mau modifikasi CB-nya, CB Ungaran. Nek ana wong meh dandan kan tinggal kuwi. Bali lah meh ngecat. Ora mesti Bali salin ya. Bali neneh. Oh. Meh Bali. Cap. Ketopo. Satu omah. Ketopo omah. Nyambi nek bengi ya. Satu kok kayak kilon jajal. Ketopo. Cat kilon. Ketopo. Cat tembok tuh. Apa mereke? Bo kilonan no. Gue nih konco ku apik men dadi ni. Lah ya tapi apa? Kamilah apa? Mau wilek. Mau wilek. 10.000 sekilo.